lagi mas, kalau masang si plat ya, kalau pinggir situ ada tembok, ono-ono tembok, nah, sok biru. Sing arah rono iku didisikno nang isor dhewe ya. Tapi lek sing arep ono-ono tembok, mburi nang tembok kono ne samping kono gak ono, kene gak ono. Nah, iku sing arah nang arep didisikno, sing ndek ngisor dhewe ya. Ojo salah naruh sini. Sebab apa lek di arah rono ono tembok, ono tembok kan iki mesti kan numpang tembok. Nah, kalau yang kesini nih di atas itu biru, yang betul itu yang ada tembok mana, yaitu yang bawah sendiri dipasang.